bapak coba. Iya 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 iya. Iki kawan opo bengi. Ayo ayo kita kerja ayo monggo sengetak nih. Uripku iki. Ayo ditokke. Gusti kamu. Alhamdulillah matur nuwun. Mbah Pitana monggo ayo ditokke. Hadir kados putih. Iya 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 iya. Lho kok 2000? Kurang iki. Umur sinten. Bapak Ibu sampun boten-boten. Sibuk sibuk gilir sebelah kene. Pripun? Oh durung. Monggo, Pak. Digilir yen. Duh Gusti paring desa kula badhe kados putih. Iya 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 iya. Kaya wong sedekah lho iki malahan. Entine iki. Dadi yatim piatu. Penyanyi campur sari. Pundi? Monggo. Ayo ya. Monggo. Nggih sugeng dalu. Sampun. Sampun. Solo solo solo. Beteng dedet lelimengan Kegeden iki. Dudo ati kanggo bapak coba. Iya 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 iya. Iki awak Sedekah. kebangetan uripku iki. Koko diparing omari desa kula Lah kok abang kabeh badhe iki. kados putih. Iya iya iya. Iya iya iya. Kula menyang sinten Pak Ibu sampun boten wonten. Sebelah mriko dereng. Biasane niku pasukan Mojopahit niku biru lho. Oh iya, iki sing lanang wae. Heeh, lha kok abang kabeh lho. Cak. Sing ngendi iki? Lah iya, biasane iki biru-biru lho biasane iki. Kok dadi abang kabeh ngene? Hah? Cak Ari, Cak Ari. Cak Ari durung gak Cak Ari. Aku selali lho, Cak. Ndek awane selali. Oh alah, lah aku yo kanggo bayar kontrakan lho iki. Duh Gusti paring omari saking ade atur Dadi awan apa wengi? iki awan.
Kok awan apa padang? Lah wong nek lampune. Oh, alah. Iki piro iki? Ah, Iki piro? kui. Heeh. Kui telu. Telu. Pinter. Iki piro? Papat. Lah iki kowe ngono-ngono sik. Siji, loro, telu papat. Ora wani aku, ora wani. Nenek Mas Haris.